Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para pamirsa, sugeng pepanggihan kalian kula Sarah Anissa Fitri. Wektu niki kula badhe maos kinerja Satpam ing SMA Negeri 1 Pundong. Konten niki kula badhe wawancara tentang Satpam SMA 1 Pundong. Nggih, monggo. Ya mau balik-balik saya pertanyaan. Menapa tugasipun Bapak saderenge tadi ngapa yang ngene? Saderenge dados Satpam SMA Pundong. Kula di Satpam tapi boten wonten iki, tapi wonten jejak. Ini menika Satpam pengawalan ATM. ATM pundi niku, Pak? Niku ATM pun werni-werni Pak wonten jadi ada mobil paling katan. Kenapa kegiatan ini pun saking ingkang dulu sampai waktu kegiatan wonten SMA Pundong menika saderengipun masuk siswa menika kula kapure nyebrangaken lari-lari supados anggenipun lampah lalu lintasipun saged lancar. Lajeng mangke pukul 7 wanci pukul 7 menika bukan kasuwun menutup. Lajeng ingkang telah kasuwun izin sakwisipun 15 menit gerbang menika dibuka. Lajeng mangke siang kula kapure njagi anggenipun lari-lari siswa SMA Pundong menika prosesipun belajar mengajar. Mangke menawi wonten izin menika kasuwun mriket lajeng kula ingkang nyeleksi. Salajengipun mangke anggenipun pasinaon sampun pungkasan sampun rampung kula kapure nyebrangaken malih pakai selamat yang informasi. Kenapa wonten keberadaan yang termenangkan ini mungkin sakit lari-lari sakit pinter pulang sedikit banyak kenapa ini membantu walaupun hanya sebagai Satpam. Pesan Bapak ada Satpam teman-teman pesanipun mugi-mugi anggenipun sami pados ngilmu wonten SMA Pundong saged nyaman, saged napa aman, ugi saged napa jenenge amin. Anggenipun amin. Sami ngreseki napa dados napa ingkang sampai dulu saged kementel masuk. Lajeng pesanipun mugi-mugi sawisipun wonten pasinaon wonten SMA Pundong mangke saged melalui dalem sampai matur suwun nggih Pak. Nggih atas waktune nggih dinten niki pamit. Oh nggih. Nggih Pak. Nggih. Cara dening Satpam SMA 1 Pundong kula wangsulaken Mbak Sarah. Matur nuwun dumateng Oktavieri. Para pamirsa, mekaten pawartos basa Jawi ingkang saged kita aturaken ing dalu menika. Mugi wilujeng ingkang sami pinanggih. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.